nggone sing nyawang sing nonton kok kono nggon kae lho, Mbak. Mergo buanter banget nek kono kae. Lah iya sing ngira sitoke ngentek-ngenteke gunung ngono kok. Mbak Rini, Mbak Rini. Menika marasukan Ngabiantara wonten warga masyarakat Sidoarjo. Menika ngggenipun Bapak Hadi Sutresno, Ibu Kasmi. Nggih. Menika kagungan kersa bayangkari Kang Putri putranipun. Nggih, mantu. Mantene iki sing wedok kemayu mencap-mencap itu. Mantene Putri leh menik-menik. Meni-meni apa? Wah, iki malah mancane wedoke malah kaya gali kok rumasamu. Kuwi iki kancaku ngaji ya. Mbak Harni iki kancaku ngaji bendina. Alah iki rok loro bolos wae kok rumasamu. Iki wis katam ya, Mas. Oh, wis katam to. Wis arep unggah-unggah. Oh iya iya. Oh iya. Bener. Yen karepe padha kae. Mbak Harni. Anu. Wih, mantene lanang Arif. Tunggu kono lho. Manten kok kluyuran ya. Ora apa-apa, santai omahe dhewe iki santai. Ae bola-bali yen manten kemalaman iki yo ngono mau, Mbak. Lah jan. Iya, kayak sing lanang ya. Mugi dados keluarga ingkang bahagia nggih, Mas. Sakinah mawaddah warahmah. Iki ngopo jane? Aku nonton manten pengalaman ki kok. Wong kok rese sampean iki. Aku dhisik dadi mantenku tandane 36 tahun agek payu rabi yo an, Mas. Kowe wis ping pindho. Rasane. Ya sukses ya buat pengantin berdua ya. Mas Mbak Harni sama sama Mas Arif. Sukses muga-muga kan pun kagungan wayah ki Mbak putra ki Mbak to. Ndang gawe neh bar bisa kabul. Ya genah no ya Mbak ya genah rasah mbok kon. Mas Arif iso ngene ora? Ya lha ngono kok iso lho sapa-sapa ya iso. Lah aku iso ngene bojoku yo 14,5 tahun yo ora meteng-meteng malah mumet lagi. Tapi iki malah luput kokean gerakan malah luput. Aku ngene terus. Alah mboten udan tenang mawon. Mriki ku ora nek udan kok. 6 barang salendro. Iki Setya Tuhu kagem kemanten langsung wae. Oh, langsung ora sanggup bawa ya? Iya. Koncoku nek rumah sakit ya, Bu. Donga kagem temanten kekalih ya, Mas. Monggo. Nggih. Ora Rasa bawa. Ya Mas Cem. dalem, Mas. Biyen iki kula nggone. Lagi sing pertama dikeki kok rumasane. Ya, aja dicekep, Rep. Iki ngopo diculke dah. Karo digandeng ya ora apa-apa wis sak. Lah. Iya, iru. Iya. Iya. Apa? Ya.
apa-apa wong jenenge manten anyar ki. Disawang ya sarwa endah ya Kang Mas. Aku ya. Ya Allah. Apa? Ya Allah ya Gusti mudah-mudahan pengantin menjadilah jadikanlah dia suami istri yang salehah, yang solehah. Ya jadilah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan cepat dapat momongan kembar 15. Ojo 15. Ya yang wortel kan ya ora apa-apa, wortel kembar kan oke. Insyaallah yen dadi gawe rep, nang gawean engko bengi rampungan pisan. Ya ta? Ora sah mbok kon. Oh iya. Nek iki wis genah. Iya, Mbak. Mamplah. Aku tak salaman sik kan. Salah. Ya no. Arep ngaturke selamat ya. Aku ora ngerti lho yen mantan iki Mbak Arni apa ya ora ngene jenenge ngeprank aku. Iya. Selamat ya wong ayu. Selamat ya Mas ya. Jan tenan menit-menit. Tontonan nyanyi iki. Ngopo? Pasangan serasi. Ora usah jinjit, iki ra usah jinjit. Oh iya. Padha tenang wae. Iki kan aku padha. Sing penting nggonamu iso mampu ngono wis ya. Oke? Masuk. Sini, Apa Mas? Oh iya. Kene. Mbak Hani ya. Mantene njaluk lagune apa Mbak? Bener cakot, alah ojo. Lagu apa tuh apik iki? Kapilut, oke. Mbak, engko nek wis iki duwe garwa ya to ora kena maleh sok nek enek cokean ya kudu joget padha biasane. Kurang ajar iki. Apa Mbak Hani ya ngono ki ta? Mbak Harni ini gaul kok. Iso ngene-ngene lho. Seneng aku nek Mbak Harni iki. Sampean tuh ya dijak, yo. Elah sing lanang iki kan nunggoni karo nggawa tase. Mangga. Mugianto Ayo ya. Alah. Der. Semangat dasare ya Cek Joko dadine ya. Joko edan kuwi. Tenan wong Cek Cempe kok ya. Wong tukang
Apa tukang gasroh ngono kok Wong Joko. ijek cempe iki ya. Oh iya iya iya. Wis muga-muga ora cacingan ngono wis. Mugianto. Ho. Terima kasih Mbak Arni. Matur suwun.